Aka Production. Production bareng Uceli. Nanya Leo. Coba di Banget tempe rasane koyo mangan lawo sate. Sajan saanane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku ro kowe. Pancen istimewa bro. Hiya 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 hiya. Basah-basah. Apa? Ini disawer buat nyawerin HP-nya. Ojo. Sate. Koyo mangan lawo sate. Sate.